jagung. Apa jagungku? Oh, angel tuh jagung. Isin ana majikan, dodok sopan sirat dodok. Sopan. Majikan, isin ana ning umah, sopan ning umah gini. Ya. Boten majikan. Mangga. Ya. Apa sih? Dodok. Ndar dodok ini. Iku isin ana ning jeruk ini. Jeruk kuburan. Ning umah ini. Umah majikan nyidadap. Dodok sih, dodok kah sirat. Enggak. Boten majikan. Enggak. Arane ga prengki. Bocah kurang selitere. Walih lu. Ana ringi-ringi. Prengki iki bagus. Elara setan kuno. Aja dolanan. Ana majikan iki sih ngerti bi ana majikan iki. Dise. Ya. Tundan dingin. Awas titip. Tundan dingin. Ya. Awas titip. Maklum majikan anane geprengki ya. Asale bisa uripku kena kesambar gledek. Maune makono mati kuno. Arane prengki. Iya. Kunku beli kebagusan aran ta. Apripun si majikan? Cuanti. Sebab bikin ki bisane takarane prengki ki majikan. Priwen. Kelingan tangga kula duwe kirik. Lolo. Kirik ki arane prengki. Daripada. Woi. Masa dipadok nek karo kirik ngono. Lah, setan bener-bener. Ya. Ngudu kaya ngono bener. Sira iki. Bak aran si ngawit jabang kudu nrima aran prengki kok. Ya mbel jadi padha kena karo kirik kurang. Manusa kita kepadok. Tulisiran are pengen aran apa? Ya sumbagus to. Wong pengen aran sumbagus gedik bocah kaya trenggiling kok. Tuli barang didaki nang lawan ya Bu ya. Nggih. Sikil sampe mungganing bau. Kuni lebakun. Embu sikil ning kene bau-bau mah. Kadang-kadang sikil ku tekong kene tekong. Tekong das. Jadi kita sing wong tuane iki rasakaken tersinggung dia jeneng rae iki iki. Ndelok gak sikile. Apa mangan sisirane iki? La ilah la. Eh reng gedeng sikile wong nyitak bata. Prendak kena. Eh sendolek arpil. Wisteh. Eh ana capek kini. Iya caper sing bermerek sing larang. Duduk. Hari kun cap apa? Cap masjid. Ana to sendal cap masjid. Ana dari Jumak pegaweane ku nyolong sendal. Eh Pak, prewangan apa? Mene Pak punten, Pak. Bruk bele tekna bari telepong mah. Ampura majikan. Aja guyonan. Ya temene ora bokonge ku. Mangga majikan. Perasaan bidak sing dingin beli makanan ya, Buk ya. Mboten. Kan malim. Alim mulane ge dipecat. Dalam waktu ingat. Apa sih? Warna apa? Alim. Ya jadi malim bahkan yang kayaknya mah. Iya. Oh ini bokat di keputian. Iya. Sirek apa kok gambar dulu kayak koran. Apa kayak. Ya. Atma Deni siapa ini? Iku Mat Deni gerabak perantin. Coba nang. Bocakin kisingaran prengki di bengket, di bedong. Iya ada rambutan, di bengket. Terus dilep nih kembu bila perlu. Arane aja prengki gak bu? Ora pas ya nang ya? Kira-kira sing pantas apa? Ya nune mau kono singarane ku mamangnya sampeyan kuno. Iya tas. Iya, kakang betet kah? Dure-dure bidak anyar kinki. Ader dong. Ya ilah lewo. Terap mani. Raikun ku ya. Anak kecisane. Coba. Sopan. Tunda. Loli. Ajeng rugiaken wong dagangan. Awas siraki rongok kena. Majikan arep ngomong. Ya. Majikan arep ngomong. Sirane dirongok kena. Ya. Mangga majikan. Mawar cukup. Jebuk ditugas apa ning nyidadap?
Ditugas kokon tekan ning junti. Ning junti. Nggih. Ning calon besan. Nggih, nggih, nggih. Calon keluargane Jakas Wandi. Nggih, leres. Ketemu apa beli? Kepanggi majikan. Anune mah ketemu. Anak kabeh. Calon mantunya kita nih anak. Calon mantu ya wonten. Ayu juntine. Nggih. Bapane anak. Bapane ya anak. Ora lagi ngancok ora. Beli lagi luriwak. Iya beli. Nggih. Wonten ning omah. Bagus. Nah kula ki mekenen kini langsung mawon ya abe pare bijak ya. Kula ki sesuai perintah saking sampean. Iya. Ngomongaken perihal masalah perkawinan. Iya. Sojare sampean ka kira-kira dipercepat. Dipercepat. Kawinane supaya gage terlaksana. Anake sampean kelawan anake Ki Ageng Junti. Kula ki ngomong kaya konon anggur-anggurane Ki Ageng Junti ki nglamun. Hah? Lamun ndak kesetorane. Menengak. Nglamun. Nggih. Kun ku sing mantek gawe nglamun ki apa? Ya kula dhewek ora ngerti. Maune mak kula ki ndeleng lelamunane Ki Ageng Junti ku mungkin prihal masalah ongkos perkawinan. Mungkin iya. Kaya-kaya pikiran biaya. Nggih. Karena disretek kokon gage dipercepat. Nggih. Mikiri biaya. Ya bener Mas Irani ki ngomong beli aja digawe nglamun konon ki. Ya wis tak sampeyan tak omong. Sesi omongan sampeyan Kak. Iya. Kinma perkawinan dipercepat aja mikiraken masalah biaya. Bener. Paprak peprek tanggung jawab e didadap. Iya. Sun. Bagus. Setelah kula ngomong onon ngomong Ki Ageng Junti ki punten jebok kula ki nglamun ki dudu masalah biaya kinma sampeaken lan warakaken bene majikane sira kinma acara perkawinan Ayu Junti anake Ki Ageng Junti lawan Mas Putra Jaka Suwandi digagalaken. Gagal nggih. Gagal-gagal batal. Batal Bu. Apa sih Bu? Aja di ladeni nang bakal jebuki sokat guyon. Paman mah guyon kan, paman. Bu, waktune guyon-guyon jebuk. Iya. Waktune serius-serius. Aduh, ya masa iya perkawinan wis diambang pintu kok gagal? Ya iyalah. Punten majikan, busung pun ku omongane. Aja lo guyon karo majikan. Majikan. Ana waktune. Ana waktune. Jelasaken. Nah, coba sih dak. Lah, kerungu pun si bocah ini. Wis, aja takoning jebuk. Bakakin mah bagian kayak kenen gak jujur. Ya iya. Prank. Prank. Cangkem ya kayak lenggarangan. Raisi, sandal raisi sudah. Ngomong orang dikaku. Weh. Sira karep nerangake tabele. Ya. Ngomong kok kaya sok tau sira iki. Ya dibeluk ora preng, ya nun ora. Nembe dibeluk bae. Ya iya. Preng. Nun. Preng. Nun. Kita ne lata. Preng iki kan tas tekaning junti. Iya. Dikongkoning ni dadap. Heeh. Mempercepat perkawinan. Iya. Jawabane Ki Ageng Junti ki apa, Preng? Lah, jawabane takone ning grabak. Da maune ku grabak dingin sing majuku. Lah. Wis ora apa-apa, Bu. Lah. Bokat ku si telepon kebok warep ngomong bener. Oper-operan mengono. Oper-operan. Ya kone tekang jam 3. Iya. Bag. Bener beli ucapannya jebuk yen perkawinan dibatalaken ku Bag. Bener Gusti. Bener. Bener. Jadi perkawinan ki batal. Gagal. Udah kok melong-long bunuh aku nak kebleng rok nak kandak kuno. Ayo wong. Tutuk anak. Wong bener kenyataan. Encang sira-sira Prang. Ki jawabane. Ki Junti ki, Ageng Junti ki. Jare ma, engko aja beli sida dingin. Gampang kun ma. Kawine ki, kapan bak bocane gelem, berhubung bocah beli gelem dadi digagalaken konon.
Jadi pada mengkono. Bener jare bocah edan. Jadi gagal. Buk, lantarane apa buk perkawinan gagal ki buk? Kula dhewe kepling ngerti majikan. Buk kena omongan sing Ayu Junti. Cuman alasan setitik ngupai keteranganku ya geng Juntiku. Apa mulane perkawinan digagalaken? Anake nok Ayu Junti ki beli gelem kawin karo anake sampean Jaka Suwandiko. Astagfirullahaladzim. Kurang ajar ya buk. Kurang sepira semene anake kita ganteng, anake kita kasep, sugi dunya, beli gelem jenang Ayu Junti nih. Berarti kayak yang hormat satu pelecehan bagi suatu penghinaan kita. Berdua beli gelem sekawit bengen. Kenapa apa penglamar diterima, tapi perkawinan dibatalkan. Tangi, kenapa kita tangi? Bakal beli tangi beli rasdog sirah. Oh, jadi ada bagian rasdog? Iya. Ya jagian orang. Rongokakan, kini kan ada bagian-bagian. Mana batas ya? Sing kene mana kakan rombongan gak tukang tabu? Iya. Sing mene rombongan wong edan. Oh, jadi bloli mana mah? Bloli sing tangi. Bloli, bloli khusus rombongan wong edan bay. Dodok. Khusus rombongan wong edan bay. Sing kok kontangi rombongan bongedan. Kita mah kok kontangi soten para bidake kita. Artinya aja enak-enak baik perkawinan batal ki. Jadi kin priwen Bu? Dioncok bae lah hari kayang kene mah. Dioncok bae. Sabar. Iyalah. Jadi kin mah aja kesuwen. Balik maning ning Junti maning. Ayo. Jobrak. Kodingin. Priwen tanggung jawab bae. Prangsa kita ki nembe ketekang gena dadap. Hari ki arepan manan-manan ki maksude priwen. Ni dadap ki beli terima. Jebuk. Atas perbuatannya Ki Ageng Junti kurang ajar ya, ya. Perkawinan dibatalkan tiwas kita segala-galanya dipersiapakan oh. Ayo nang mana dijobrak ayo apa Bum. Sih beli gelem kunang apa nang sih nang apa sih beli gelem kunang ya punten ini mamas putra ya mongkot di singawit kantong subuh bener mongkot tekaning Junti wis tekang Junti wis tekang dadap karikin dadap tekang Junti maning ini durumangan durungi inung kulaki gampang mangan mah tenang anak pedesan. Anak pedesan. Sing Bunda Putri. Sing Bunda Putri. Doli, anak tahu. Tahu. Goreng tahu, ambune beda dikit ya. Sing sa. Tahune kapan mangane? Ayo. Ayo. Ayo makat. Ayo. Makat. Kalau bawa seperempat digawa, Bu. Ayo, digawa. Doli Mama Jess. Jesslyn. Digawa. Mama Yoga. Mama Yoga, Caca Amora. Boke Agus digawa, ya. Jarar pananggap panik. Ya. Ayo. Ayo. Tuli dijak. Mamange senange. Bu, aman.